iya no, simbah ora apa-apa kok no. Monggo, njur rumiyin, Mbah. Nuwun ya, Mbak. Sejatosipun, menapa ingkang sampun kedadosan ing kita mriki to, Mbah? Ngene ya, no. Neng kutha kene iki biyen ki golek banyu ki gampang banget, Maya. Nanging kok saiki nggone golek banyu ki angel, kabeh-kabeh dadi malik. Sakceke sing maringi banyu awake dhewe kabeh. Nanging saiki banjur ngilang. Ilange menyang ngendi? Simbah ya ora ngerti, no. Dewi Amarta. Dewi Amarta wis mihaki bos banyu iku. Awake dhewe kudu golek panggonan sing luwih apik. Ayo yo yo. Ora. Ora. Iki kutha kesayangane awake dhewe. Saka lahir nganti saiki yo ning kene iki. Mesthi dhewe gawe kesalahan nganti Dewi Amarta sing tunggu sendang kae ora kersa maringi banyu maneh. Tenang bapak-bapak, tenang ibu-ibu, tenang. Sedaya mboten kedake sah utawi pindah. Sopo kowe kok isa-isane muni tenang-tenang? Kowe ngerti ora, warga kene kowe butuh banyu. Tanpa banyu kabeh bisa mati. Nyuwun pangapunten saderengipun. Kula menika sane sinten-sinten. Nanging kula badhe nyobi madosaken toya ingkang wedal menika sampun ical. Piye carane? Piye? Carane piye? Dreping patrap minging cipto. Sujono maragosunyo. Tumengo hamlesu. Kula saged kepanggih, Bos. Sopo kowe? Sembarangan. Kula badhe mendetoyonipun, Bos, kanthi jumlah ingkang kathah. Monggo legal. Monggo lho, lenggah lho, monggo. Matur nuwun, kula wonten mriki mawon.
Yowis. Yowis. Ya sampun menawi makam. Monggo. Kita wiwiti ngrembak bisnis. Kula wonten mriki boten badhe rembakan bisnis. Kula wonten mriki badhe mendhet toya ingkang sampun panjenengan monopoli. Dadi kowe ora arep tuku banyuku. Kula mboten crios yen badhe tumbas. Kula crios yen badhe mendhet toya. Ora ngajar. Ora ngajar wani-wani ning ngomong kaya ngono iki ora aku. Cekel. Cekel. Lerai sinten nggih, kula mboten ngerti. Yo cah wedok mau liwat kene. Aja-aja simbah yo sing ndelokke. Sembarangan karo wong tuwa arep kurang ajaran kowe yo. Wanine terus simbah-simbah. Es aman kok saiki metuwa. Matur nuwun, Mbah. Treping patrap ninging cipto Sujono marako sunyo Tumengo amulasu Waktu iku Si bos tekolan kondo Yen arep bangun kutho iki Aku ngijenke Gunakake banyu kanggo kasejahteraan rakyat Nanging kasunyatane Dewa ingin pake aku Lan malah nikel aku Hati-hati. Ning kono ono
sing tunggu. Ula naga. Kowe kabeh ora oleh ngungsi. Nanging kula sedaya betah ta kang gesang. Kula sedaya mboten saged tumbas toya teras. Sopo wae sing ngungsi tak lebokke ning kunjara. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula suwun mboten perlu ngungsi. Ditunggu sekedap malih. Ora no, awak dhewe kabeh kudu lunga saka kene. Dewi Amarta, mboten nilar kita sedaya. Ora ono meneh sing saya dhewe lakoni. Kula badhe mbebasaken panjenenganipun. Cah cilik. Cekel. Cekel. Estri, sana sinten-sinten. Kulo dipunutus Dewi Amarta supados mendeser uling. Cah, cilik. Wani-wani ni kue merini. Ngaku-ngaku dikongkon Dewi Amarta. Kulo kepengen mendeser uling menika. Kangge mbebasaken Dewi Amarta. Supados rakyat kita mriki saged pikantuk toya malih. Bocah bagian omong. Cah cilik iki mampu tur. Nek kowe ora edang lunga saka kene, aku tak awakmu. Di sampun yen mekaten. Matur nuwun, Matur nuwun, Matur nuwun.